Ya biasa omah pegunungan kan biasa. Ya niate awake dhewe iku silaturahim kaya biasane. Mengunjungi emak-emak dan berbagi niate awake dhewe. Ya. Berbagi kepada sesama. Cara wong ngono. Ya wis niku lah. Sing kaya biasa. Iki panggonane dhuwur lho, Ras. Oh, iku ya. Panggonane dhuwur sor tebing. Ya. Iku enak ya hawane. Iya, hawane enak. Mulane awan-awan ning kene daerah kene nganggo Sejuk, nganggo jaket. Sejuk. pegunungan lumayan dhuwur. Iya. Nggih. Dah kene. Oh sih, ini. Panggonane iku pegunungane sakmono. Ah. Sakmene dhuwure lur. Ayo lur. Oh, munggah. Hah? Gupet ya. Masa Allah lur. Assalamualaikum. Jenengan sehat? Loh, cari gerah. Bar riyaya poso, bodho. Niki kula ngaturake niki. Kangge suntik. Lah, berdahar ta, Der? Sampun. Iku dadi niate mriki kula niku silaturahmi. Jare niliki gone mbok-mbok rondo. Nggih. Dadi sampean berarti bar sakit ya? Sasi poso sak ndelok belas. Sakit napa? Bokok. Kan sakit. Terus? Niki wah niki sekujur mboten. Oh enak sekali. Mboten disuntikno. Nggih kula suntik niku digendong ponakane. Arek niku Mastur. Heeh. Dian sampeyan nak kenal. Nggih. Terus nganu tinggone Pak. Mboten wonten suntik. Disuntik kula. Kei obat. Nggih, lah niki abene dok-dok niku napa? Oh, nganu berarti sampean apa jenenge? Nek masak dhewe niku. Pun badhe masak dereng. Pun doyan mangan. Pun mangan. Oh, berarti wis waras. Niki umure lho lur iki. 65 lebih lho. Mak sapa Mak Patin iki. Kula pun nate silaturahmi teng jenengan riyin. Lah sampean sapa niku? Kula jenenge Raden Hasan. Paham klik hatiku. Nggih. Lah piye nek aku kan winginane ajeng mriki. Jarene Mak Patin niku. Lah sampean kok gerah ya jarene bolo-bolo niku. Ini kan kula memang kan sering teng niliki mbok-mbok rondo ngoten niku. Kadang nek niki pinarak nggih, kadang nek musim kemarau kan nyuple briefing toyo ya konggone mboten toyo konggone tanggi ngoten biasane kan tak kirim-kirim aja niku ya kula cuma sebagai pekerja. Nggih, mboten napa-napa. Iki emper mburi ngoten ya, Mak. Pun masak ki ambak teh. Niku masake. Oh, nganggo kayu bakar. Nggih, mboten gadah kompor. Nggih, enak kayu bakar, Mak niku. Sekeco. Angger awake seger kewarasan ngono ae. Sehat. Awake sehat, embon. Niku kedik dienggo tumbas kopi, nggo tumbas beras, nggo blonjo. Nggih. Ya. Nggih, yes tak dongakno muga-muga jenengan sehat walafiat. Dan iki omahe derek niki. Nggih, niki gatosane mok niki nggih. Nek udan mboten kudan Mak. Heeh. Nggih. Niki nek udan mboten kudanan nggih. Mboten bocor niki. Sekeco. Lumayan lah. Nek kayu bakare niki asine kok gelem manfaatno wong nganggo penak nganggo kayu bakar lho, Lur. Soale iya. Soale nek kayu bakar iku kan saiki akeh wong sing gak nganggokno iku asine kan mboeman. Iya. Ah nek mboeman. Nggih. Lah niku sampean teng mriki nggih dengkur. Mboten napa. Niki sing keluwane niki dengkul ta. Niki sing suwake niku nek dinggo pang-pang niku mboten bowet ta. Kula niku nek pang-pang nggih
kali teken niki mboten kali teken nggih mboten saged mlampah. Mboten saged mlampah. Nggih. Mergane anu linu. Cumpleng niku mboten kanten. Ki mbah iki gak duwe anak gak duwe bojo lur. Dadine urip dhewean nek sampean pengen niliki Mbah Pati, Mak Pati monggo. Umpamane kepengin Nggih. silaturahim, Nggih. nggih wonge selalu di rumah atau Siap. iya ngono. Dadi niku kula kan mlampah-mlampah Mak Pati. Ya biasane kula mbek kancane kula niki ya sering silaturahim renggone mbah-mbah, Nggih, sing Mas. emak-emak sing gak duwe bojo, gak duwe kadang-kadang kan ana sing anak yatim Lah barang. nika Mbah Mani tesih. Tesih. Nggih, Syukur kula alhamdulillah. nggih sering silaturahmi teng kene ndi? Dhuwur gunung kono ndi? Daerah ndi Dur? Dangcaya. Dangcaya. Sampai tenan gunung. Adik kula Mas. Nggih. Lah sampean nganu gak poso nggih nane, Mak? Mboten. Gak kuat. Ya mboten kuat. Bluntung. Wong jenggelek mon mboten kuat. Mangan puait. Nggih. Terus gak doyan apa-apa. Wong Sampeyan kelahiran tahun piro, Mak? tuh kok mboten ngertos. Tapi nek 25 wis ana, Mbak. Ya, wis lebih. 70-an menawa. Wong cara gampang-gampang mboten nate gadah anak lho sampeyan. Blas. Teng bojoe mau sepisan kok. Terus pejah, ta pegatan. Mati. Terus aku gak kawin sampai saiki. Berarti cara duwe anak rak pun gawedi. Oh ya serabi. Wis diputu. Monggo mriki lho Pun, Mbah. Niki biasane tukang mojok niki kancane kula niki. Asline nek cak rono-rono niku seneng nek warung kopi lah ya mojok. Nggih. Iki aneh niki. Iki ngopi tapi gak ngerokok. Ngoten. Malah utane dik kaya. Nggih, kaya niku dienggo jare dikekno mbok-mbok rondo ngoten niku. Mbok rondo sing sepuh-sepuh jarine dienggo apa jariah, dienggo sosial. Kersane mbok-mbok Matur nuwun nggih. Lho niki ingkang niku nggih kalih niki barang kula kan nganu ana wektune sempat kula kepengin sakjane ben silaturahmi pun dangu ya lur ya ketunda. Sampeyan kok semrap gawuke. Nggih, lah kula nate mriki ngoten Mak. Lah sampeyan tak ning lampe. Nggih, tapi kan walah niku ya angger rene ya tetep ana. Dadi kula niku sering teng ngene plosok-plosok njepit-njepit. Iki kan dure kan dhuwur gunung. Alah mun teng mriki rak empun pun sekeca nggih. Nek angger ana nggih, angger ana toyone, angger ana sing anu wong jenenge sing nggih sing penting jek saged. Sing penting iku kak ngeten leh. Sing dipangan alhamdulillah wis ana, terusan awake iku seger kewarasan. Nggih. Nggih, entuk rezeki. Nggih. Benjing pecah kula terima-ake. Nggih, kula nggih sami niku rezeki kanggone Gusti Allah gedhe. Kula aturake jenengan. Dadi omake wake, dulure wake ya mriko-mriko, gedhe-gedhe menawa suatu saat awake dhewe iso silaturahmi marang niliki Mak Pati meneh. Ya Mak ya. Nggih. Nggih, iki tongkat sakine Make, soalé dengkule Make iki nek dienggo mlaku nek ora nganggo tongkat iku. Kula nek mboten napa mboten beto niki nggih mboten saged mlampah. Wah, tongkatnya asik rubah lho. saking sakti nek. Saking sakti. Nggih, nganu nek mboten nganggo niki rubah. Ya mboten saged mlampah kok. Nggih tengok-tengok tembali. Ngono. Berarti kudune anu. Lah kula nggih winane niku. Nggih. Sakit nggih. Brangkang pipis nek brangkang. Teng jeding. Nggih teng jeding. Niku kok matur nuwun disukani bantuan jeding. Alhamdulillah. Terus cara nek apa jenenge iku nek ngombe tetek bengek ya anu. Tumbas sukal. Tumbas niku banyu isi ulang. Nggih. Oh, pinten ewu Mak? Gangsal ewu. Gangsal diterake. Nggih, mboten diterake kula nggih mboten purun neken gendong. Cara nggodhog cara sampean ya nganu. Kanggo pirang dina ngoten niku? Tuh, kok nggih ngoten niku nggih tuh. Kanggo seminggu. Nggih, langkung seminggu. Kanggo hampir 2 minggu ya. Ya piye ya, memange saiki iki wis dadi pola. Sampeyan kok lendan teng mriku niki lho. Nggih, senengane ngoten iki. Pun. Niki niku kok napa jenenge pun biasa ngeten niki. Pun biasa. Nggih. Anu apa jenenge? Panggonane nggih ngeten iki. Nggih. Nggih. Anu Mak Matim nggih. Kula mbek kancane kula anggen kula silaturahmi pun jenengan tampa kula tak nyuwun pamit. Nggih. Kula tak maranggone mbah-mbah rono. Ya Lur ya. Dadi awake dhewe
nggo iki ada silaturahmi marang nggone mbah-mbah niliki. Dadi awake dhewe iku niate silaturahim. Dadi awake dhewe iku berbagi bukan karena kita mampu kaya tapi berbagi karena kita peduli. Oke Lur, awake dhewe langsung kula tak nyuwun pamit nggih pandongane muga-muga diparingi sehat istiqomah nggih. Nggih, ngoten monggo. Dalane ngene Lur, berwibit sakmene Lur. Oh, sakmene Lur. Sakmene ya. Berwibit iya, ya cerita kehidupan, namanya cerita kehidupan ya sing iki. Anu. Ayo, udah dhisik. Oke. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam.